Yo, mie ayam 5.000 saja. Dan goreng bakwan 2.000 dapat berapa, Mbak? 3. Kolaknya berapa? 3.000, Bang. Oh, 3.000. Iki siap. Kolaknya berapa ini, Mbak? 3.000 kolak. Siap. Wong sing kong krau ya wis iki wis anu wis bungkus. Wis bungkus iki. Sing kalau luar Jawa ya wis sudah dapat kayak ngono. Soalnya 30 kurang 1.000. Kalau luar Jawa. Iya. Pepesan iwak ya ono iki. Piro iki pepesane? Sisan 5.000 pepesan iwak apa iki? Cocok itu. Iwak sindo 5.000. Hati ya. Aku beranjang waya di papa jadi duit gula. Iya. Ngono. Carane. Oh. Ya, ya, aku apa digoreng mau. Ayo wong